Mas Gareng diaturi pinarak ana kiwa kotak kene. Monggo. Ayo kene, mriki Mas Gareng, monggo. Mataram ki Mas, mataram. Turu. Mas Gareng. Nun. Wah, kula niku kangen kali piyai Kabupaten Ngawi mriki kok. Angke. Jawa Timur gitu. Wingi Ngawi nganti Banyuwangi niku nek bangsa nggon mengapresiasi wayang niku pancen jagoan tenan. Oh lah wong niki mboten namung nonton Mas, juga menyerapi dan napa nggih mendalami kualitas si dalang. Kula anu Mas, garis ngandeli dawuhipun para pinisepuh, yen wayang kuwi dudu tontonane wong bodho. Betul. Wayang kuwi tontonane wong pinter jalaran niku mengke iso kanggo introspeksi awake dhewe. Oh, aku nek dadi Pandhawa ngono kae to. Oh, nek dadi Kurawa ngono kuwi. Mongko sing jeneng Pandhawa Kurawa ki ora ning endi-endi ya mung ning atine awake dhewe niki. Niki intine pancen do kepengin ngerti wayang niku sejatine pripun. Nggih. Dadi wayang niku ambak mung tontonan penuh dengan tuntunan, mung jenenge we wayang. Apakah arti dari wayang? Wayang dipandang dari sudut spiritual dan sosial kemasyarakatan. Yen spiritual. Wayang tuh wajib sembahyang. Nggih, mbuh kuwi apa agamane wajib sembahyang. Itu harus. Nggih. Kalau dari sisi lain wayang ki watak manusia tergambar di sini semua. Niki sosial kemasyarakatan. Nggih, watak manusia tergambar di sini semua. Yang baik mari kita tiru, yang jelek kita tinggalkan. Nggih. Ambak-ambak gur wayang nek sing nglakokke iki dalang kuwi ya abot, Mas. Apakah arti dari dalang? Lagi dari ujung rambut sampai ujung kaki semuanya kerja. Nggih. Mikir ngobake wayang, mripat nyawang, lambe omong, sikil jejak, tangane serakatan. Isih siji. Napa? Ngempet nguyuh. Nggih. Ya ora aku lah ya kerja, Mas. Betul. Lan kuwi langkahnya selalu diikuti oleh anak buah, dalam hal ini niaga lan pesinden. Nggih. Mula segala sesuatunya tuh ada artinya. Kaya wayang ki ana gawangan kelir, gawangan kuwi Mas. Gawangan tangan kuwi. Iki sisi spiritual. Heeh. Iki garis, Mas. Nggih. Garis dadi wong urip ning donya kuwi duwe garis urip sing diarani takdir. Betul. Nek ning nggon negara garise kuwi aturan sing kudu ditaati. Ya hukum. Nggih. Nah, mula nganggo kelir putih. Napa sebabe kelir putih? Ilinga urip ning donya kudu manembah mring Kang Maha Suci putih. Nggih, kelir kuwi putih resik, tegese jagat niku resik. Sing reget ki wonge. Lah mula nganggo garis plisir ireng. Betul. Ning donya ki isine mung suci lan kotor. Kari kowe milih sing ngendi? Nggih. Nah, dadi kudu ngerti mendalami wong sinden kuwi ana tegese kok. Apakah arti dari sinden? Iki siap menerima tugas dari dalang. Nggih, terus Nah, iki dunia sekarang. Den rungokke ya den sawang. Mula sinden saiki dandan ayu-ayu. Yen biyen sinden madhep rene ora usah dandan nglengo wae ora masalah. Oh, ngoten nggih. Sebabe apa kok enek wayang simpingan kiwa, simpingan tengen? Ingat, hidup di dunia itu punya tetangga kanan dan kiri. Harus kita perhatikan. Ibaratnya jari tetangga itu saudara yang paling dekat. Nggih. Heeh. Tur niku ya dadi lambang, Mas. Simpingan kiwa, simpingan tengen. Simpingan tengen niku lumrahe wong ngarani mesti wong sing apik-apik. Ning ora ngerti ya nek ning kono ki ya ning Duryudana ya ning Betari Durga. Betul. Nah, simpingan kiwa ki bangsa buta sing elek-elek. Ora ngerti ya nek ning kono ning Baladewa nek liya-liyane. Nah. Niku nggo ngeleke sak apik-apike wong ki ana kurange, sak elek-eleke wong ana keluwihane. Nah, nggih mula ora perlu nyacat kiwa nengen. Saiki tak takoni kowe dalan. Lah iki wayang kulit tok dadak nganggo debok ki apa? Debok ya mergo tancepane kuwi kok. Nek jenengan apa debok? Debok kuwi terdiri dari dua suku kata. Deg dan bok. Dadi angger wong lanang wis deg, wong wedok dan bok. Oh, iki nggo mantene nek iki.
maksudnya ngene, dek kuwi anggar wong lanang nesu dek kedeceng atine atos keras. Sing wedok kudu bisa ndang luluhake nganti mabok. Nggih. Nek padha mededeke ayo bubar jalan. Mula dadi ngene lho Mas, dadi suami istri iki ketoke gampang ning sejatine angel. Napa? Suami istri ki gampang ning angel. Apakah arti dari suami istri? Ah, suwa kuwi berjumpa miki mikir. Jadi suami setiap petuk sing wedok kudu mikir. Ora. Nah, terus setiap menghadapi masalah di rumah tangga harus selalu mikir jalan keluar solusi. Ah ya mesti nek nyawang sing wedok ya mikir kok kudu dinafkahi, kudu dicukupi. Itu salah satunya. Ning terus suwa terus istri. Istri ki istilah tri ki telu. Istilah telu siji. Wong wedok kudu ngerti istilah telu kuwi ngenaki, nggih, nganaki lan ngetengi. Oh, ngenaki. Ngenaki ki bisa ngenaki rasane sing lanang setiap datang dari pekerjaan semguyu kuwi wis ngenaki ning ati. Betul. Terus nganaki. Wong wedok yen dikeki dhuwit blonjo ora dientekke muspro ning dianake ngrembakake. Dikembangkan. Ngetengi iki tegese wong wedok bisa meneruskan garis keturunan. Betul. Lho. Nggih. Ning nek iki wis wah komplit. Manten ini komplit. Mas iki Mbak Nata niku piyai sing anu Mas kaya dene tumbuh karo tutup, saling mensupport. Ya iki walian karo aku ya. Lah pripun aku ngerti mau iki mulak sing gedhe sing kakung. Aku ning omah sing gedhe bojoku. Iya. Bojoku anggere semekrok nu. Heeh, gedhe putih. Wah, jan sikile papat anu apa kuwi jenenge senengane iwak sapi. Kuse bojoku sapi apa piye? Ora. Kowe abak-abak ngono kae sing ngekeki kenikmatan aku. Waduh nggih. Menikmat ki ora mung fisik ngono ning nikmat bisa gula wentah kulo pemetulan anak-anakku. Nggih. Aku tak njuk tulung karo adikku wedok sik nduk niken sik. Niken turu kok. Turu? Ora. Ayo. Oh, aku koyo wong nyambut gawe karo garap PR udah ya. Ya seben apa tugase ngono. Mriki ora usah disengko. Alon-alon sing penting temonjo. Kene sayang. Nah, niki. Kene. Kene pangku Pak De. Rame-rame ngoyak dara mabur mulo aduh. Nyesep silek ning megolan. Ala-ala layune sandung-sandung kopi. Derenge dhewe udan. Jroning kumon akeh piye. Ora komen kontrakan bling. Kombene wis asak makan mung kari wadahe. Akeh kang kebanten kupone katon kopdan jakulane. Sakane milih sarwa melo ingkang dudu mesine. Buru ucap kelangan gelar. Trameng bebrayan urip ingkang prasaja. Trameng bebrayan urip ingkang prasaja. Wong buruceng kelangan delek. Nggih. Nggih ta? Oke, sing diarani wong serakah ngono wae. Nggih, tujuane iki jane apik nek gandeng iman iki ora kuat terus diiming-imingi terus miyur minggok ndalan. Yen pancen jatah iki gur telu ya aja milik 7 lan 8. Jatah segelas ya segelas gitu. Nek dikeki saember ya bakal numplak muspur ora ning apa-apane. Nggih. Kowe ngerti ra, amburuceng kelangan dulek kuwi. Delek kok dulek. Krunguku mangsaku. Iki dadi aja sok milik barang sing melok engko malah ora apik dadi. Nggih, nek cara biyen ya aja milik barang melok kesusu malak mergo kaselak muluk. Engko ndak keselak-selak ngoten nika nek Bapak dawuh ngoten nika. Dadi wong ya kudu sing apa anane santai wae. Santai wae dadi. Nggih, santai ning tanggung jawab ngoten. Lah yen bocah iki Nduk. Halo, Kowe saiki kelas pira to? kelas sekali. Loro apa?
SMA. Oh, Semar. SMA kok Semar. SMA yen jarake atuh, jarake dekat to Semar. Ya wis, ngono ya ora apa-apa. Ngono. Kelas 2 SMA, ndang kelas 3 gek kuliah. Wah, Nggih. Jan, arep kuliah temu ndi rencanane, Cahayu? Ada 2 pilihan. Wah, eneng loro. Yang Ya, pertama, yang pilihan itu Yen. mesti lebih dari satu. pilihannya Ya, ndi? yang pertama insya Allah teng isi. Isi terus. Nggih, terus yang kedua teng Jakarta. Weh, Jakarta. Tak kira pertama isi, yang kedua kosong. Ya monggo mawon, bakune nek nggon bab kepinteran bangsa gegendingan aku wis kampiun tenan wis paham. Oh, Karo mantep. Niken. Iki mantep. Muga-muga engko ana krentek kepengin gayuh pendidikan sing anu napa ya? Non apa jenenge nggon budaya. Ning nek perkara gegendingan ra wis elok. Welok wis pokoke Kula teng pedalangan mengke Mas. Weh, arep pedalangan. Nggih, lek teng isi lho nggih. Nggih. Oh, numpake sepeda. Insyaallah teng pedalangan. Insyaallah ya, heeh. Oh, Nek Duk. karawitan ya ngeri ya Mas. Lho ngapa? Nggih. Oh, ning karawitan ngeri. Ngeri pethuke ngono-ngono kae. Lek dalang kan petuke karo dalang-dalang senior. Oh, iya iya, heeh. Apa rumasane ra ngeri ya? Aja. Aja ning karawitan. Aja ning karawitan kepethuke kothok ogrok kuwi. Ayo Iki. nek pedalang petuk Alfian yo. Oh, isro. Kuwi ngekeki ra tau turu ya. Ana sing ngersake siriuning yo dibawani sik. Nggih. Yo, engko ndang ndang istirahat. Wes aja dipaksa swara ki nek dipaksa pita suarane ndak malah kegegu. Nggih. Yo dibawani sik. Karep ben ora nyengko tak goleki kanca ya, Nduk. Nggih. Ayo kene, Mbak Eka prihatin ning sih. Ayo kene. Alah dakel jati Ayo meneh. sayang. Mbok yo aja ngenyek to. Ben aku mau ya dinekke anu kok. Ya kene. Sin. Tuline bentat tong. Mas aku arep bomo. Tagel. Mas Bayu iki kok. Bose. Nah, kene rada rene adikku. Ngopo kok iso nyawang unyeng-unyeng iki ngopo kuwi? Aku rumangsaku ki lagi iki lho jagongan karo wong wedok kok iso delok unyeng-unyeng iki lagi. Ya piye carane ben iso jagongane jenengan yo ngepaske rada mendak. Nah. Menika ndang ngresake kodhok. Ya Malah wong jamun. tuwa dene kodhok kuwi. Iki dimong ki. Ayo. Anakmu. Niken ben bawa. Dek, dek niken kok kon ngemong. Lah piye to? Lah piye nek gendong ora kangelan. Malah numplek. Ya rasa iki, Ya kowe rasa sing gendong. digendong. Heeh, aku digendong. Monggo. Iya. Yo iki jejer karo Eka ken. Wedhe janis. Sijine wutuh, sijine setugel. Ayo. Yo ora setugel yo cemet ngono ae. Yo, dibawani sik nduk ken. Ayo, kok nek ora kuat genti kuwi klenthing mungil. Ha. Oke Om Jin. Kene kunting ngil kok. Sinebut pahlawan putri Sri Hening Mustika Mas Wardoyo Jumantono monitor. Nggih. Salam kangge Mbak Yuki. Oh iya. Oke. Ya, iki Nanang monitor, Mas. Saking Nganjuk. Salam kagem Pak Digaring Semarang, Mbak Niken, Mas Bayu lan katresnan kula Dita. Oh ya. Wis Nanang. nanang merem. Nanang merem ki ya iso WA to. Iso ke malah ra tiba ya. Heeh to. Heeh. Oh sing WA kan tangane ora mripate. Nggih pokoke Bu Pesinggan wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Heeh. Bu Fahmi nika Pak Supomo. Ya. Bu dari sini Pak Gelang Kalung. Heeh. Terus Mbak Dita Nanang Merem. Nek Mbak Suci khusus Wardoyo. Ya. Lah penggemarmu sapa ya? Aku. Ah. Aku lagi golek iki. Lagi golek Lagi kok. golek. Oh, penggemar iki akeh cempe cilik-cilik kaya kok. Ah ndengi yo kepidak jaran barang. Ya kan. Ya. Putra Kanjeng Sira Bae. lan
Elah wale. Tang ding tang. Kowe iki lagi arep tak lem lho swara apik kok dong ding dang dong. Dong prang prong. Wale druk. Malah druk. Ayo. Ayo. Daprang kang bacana Padha blasok iki dadi jula-juli. Eka dudu aku. Iya, tak kira kuwi ya, Dik. Saiki wis ganti ora ngono, Nduk. Eka. Dalem. Kowe nek anti ngeyel tak adahi karung tak gua kali lho. Ngaku tak mlayu dhewe. Masa aku padane cempe. Ya, Sinten ya. karung. bacana Ngebelo. Ngebelo. Ngebel sapa? Ngebelo mangun yoga. Bebelo wirat moyo Meno. tan wurung sriuning gunduh Wis cukul. Seriune gundul apa bar kemo apa Gugur. gugur kok. Wong nikan lali kok teko nikah. Lah wong nikah wong Oke rati lali. Sumpah aku marah ngomongi ngono. Ora tak omongi sriuning putul to. Malah sriuning gundul. Iya. Ayo. padha ule ya. Iya, padha tule. Heeh. Gugur Live streaming Iqbal Pro. Wah, video syuting Iqbal Pro. Iki akeh iki sing live streaming. Oh, wadah. Biasane anggere anu daerah mriki wingi nusul anu. Wah, apa niki pirang-pirang jejer ya. Enten. Wah, pokoke kaya ikan bakar kae lho. Wih, jejer. iku saking Sragen nggih to Pak? Iya. Nggih, terus pundi-pundi ya mesti Jane anu. sampean streaming apa dodol HP, Mas? Oh, sing kagungan apa sing kagungan napa niku channel niku anu berkahi kula tekan anu ngono kae kok. Nggih. Boyo Teputi-puti lali, enten kok. Nggih, Tega Wanu yo tekan kono. Nggih, yo lanjut. Dadi mustikane ketuban. Wah, mangsa aku ngrusak kuping dengan tadi. Ngopo nek to? Dodok kotak batere ra umum. Ya ben krungu wong kene gamelan karo kene iki rada ado. Aku ra budek. Wah, lah Perasaan ya ora ngapa-ngapa Mas Bayu ngeprak ya ora Apa? Banter ora kan? Mboten nih. Lah iya aku kupinge. coba tes meleh Mas Bayu. Ora banter kok. Tes meleh coba Mas Bayu. Ora sudi. Kupinge wis bosok. Yo, iki diaturke. Langgame, maka. Ya, Dek, tayupke ganti jogeti Mas. Gareng, maka. Srioning masih katuban alapan tresno sapoya pati marang raten wirat koyo kampus praso anan ora ngerti
Ngapa kuwi nek ngono? Kowe nyapa to, Pak De? Ngapa? Aku metu kok grup. Nyapa? Ora usah metu, tak toke. Tak delete. Mosok niket joget enak tutu dentak der. Aku tutu dentak nyek ini. Piye lah wong joget wek. Ayo. Jogete were nek semangate ora. Ora ana semangate piye kan wis ngotot lho. Joget nek kaya Niken, kaya Eka, kuwi gena jenglengane pas. Coba ayo. Nenone ya tutuke Kak. Ayo. Seriuning. Ayo Kak, awas. Ya, ayo Mas Gereng. Wirat moyo putra. Oh alah telek. Ngapa to, Pak De kok? Aku anggere nyerane kamera iki tak dol. Kuwi Kuwi ngene pake sapa? sapa? Mbok. Aku anggere nesu nyolong duweke wong kok. Wis ora nganu. Apa-apa ora. Tolong diderke to. Tak nainya. Apa kuwi? Sesuk digodhog. Alah. Kok sawerane kok ngek gedang sajen. Ya mau saweranmu kayak Oh, Jawa lho. Kaya ngene bojomu wingi entek telu ya. Iya. Karo aku kembul kok. Iya. Nggih, makasih Mbak Eka. Anu Nggih. kasih. Nek aja ado-ado kalunggumu ning kono sik. Kowe angkrem kono wae, angkrem kono. Ya, heeh. Aku tak nyuwun tulung karo dulurku lanang mau Mas Farisa mau sik to. Oh, enten. Sih, Ayo. niki teng Iki ono sing ngesake Lestari. Ayo didum loro Mbak Niken karo Mas Farisa. Ayo. Lestari. Lestari alamku. Kudu kuwi. Apa lestari alam apa? Alam kubur. Kowe ngomong sing nang. Kowe sing ngomong sing nang. Mas Farisa kok jejer Niken Mang Chandra, Mas. Niken kene. Iya. Masya Allah. Sing apa putri kuwi kaya Betari Ratih. Heeh. Sinawang jejer karo Bathara Kumaja. Ganti Mas Gereng. Ayo. Aku. Jajar Niken. Udah jajan. Wah, sing putri kaya Bathari Ratih, sing lanang kaya Komodo. Kok komodo to, Mas? Lah apa sing Kodomu. Oh iya, malah odol. Wong wedok yayakan jejer karo Komodo. Ya ora kok pengen foto ya ora apa-apa. Pon Mas, mari pon monggo terserah. Mas Mari sapa to? Jejerke Mas sapa? Farisa kok Mari. Mas, Marisa. Ayo aku kulinane mari Mas. Mari Mas. Ayo, Lestari diaturke sik, monggo. Ayo. ayo Mas Dimas. Ben ngrasake diri iki gamelan Mas Farisa. Monggo, yo, monggo. Yo. Niken. Monggo. Ayo Pak De. Dibalik Mas Farisa sik yo. Sang Dewi kanton lamlami amba berwewangi arum imbangi melati akan sambulane dadari Mengapa kesedihan memaksa tolong rasa tak tarik daratiku Katyo puspita ing pitron Henjang tapi rasa tresno kang sejati hitung tembang suci yang sering sajroning sepi cahayamu amadani sarati dadya kebahagiaan
Matur suwun Padalang Bayi Haji. Wah, Terima kasih Mas. Suarane- Selalu panjang umurnya. Mas suarane iki mateng. Priwo? Kaya suarane kaya suarane kaya suaraku gek nom-noman. 90 apa klebu 90 Indonesia Indonesian Idol. Idol. Nggih, Mas. 90 besar. 90 besar kok. Oh. Terus termasuk Aku biyen 50 kemerampu. Cerita malah bocor. Niki gak lungguh kono sik delok tak selingi-selit. Niki enten sing ngersake gerajakan Banyuwangi. Ayo. Oh. Mbak niki gak lenggah kono sik aja dado. Oh, pisan kas lagune. Nggih. Aku nyuwun ayo Mbak Dita rene. Dita. Karo Eka. Ayo kene. Wah, ayo. Lho iki wis tekan ngono nek aku iki. Eka kok nangkrem cedhak kene kok ya balik papan. Mula ki pokok nek mak berobat ngisor debok ki bae Eka. Masamu ki apa celurut apa piye? Ora ngerti aku mau maklak kuwi tak kira apa nek bae Eka ya. Lah iya. Ayo kene gerajakan Banyuwangi bawani sik dilak ayo. Mangga. Sing jeglek Mas Gareng. Oke. Ayo Mas Gareng ing tengah. Ayo Eka ngapit. Yo mambiat mayone man. Mangga. Iki senengane Mas Agung Bakar iki senengane basa Banyuwangen. Nek pas pinuju live ngono kae aja lali Banyuwangen. Wah, berarti me padha karo aku. Kenapa? Kalau Banyuwangen aku Banyu Gendeng. Biasanya Mas Agung iki kok Fahmi kok remenane senengane Fahmi kok. Kuwi kanca lawas karo Mas Agung kanca lawas. Fahmi lawas anyar ke arep kok. Ya, monggo. mambiat mayone Awas, yuk. Piye? Pas. Pas. Ini Pak dia lu celeng. Ya rasa banter-banter. Ayo. suwarane Dong apa ta cah? Ya. gandeng belah biangan Gendeng belang ya. Ayo. Kok jeglek malah nguyuh. Lah wis telo kolong mlaku wae kok. Ayo geti Walang Sangit. Ayo. Ayo Kak. Mau pisan-pisan ki dialem ayu apa piye ngono lho. Ya wis ora Walang Sangit. Apa? Rayap. Oke telek cecek. Kok sik ngarani magare kok trek cecak iki lho. Ireng putih aku kelingan. Oh iya. Cilike ora masalah ambune. Ayo Mbak Eka sing cantik. Ayu ta? Ayu dhewe. Nah, makasih. Ayune nek dhewe ijen. Nek karo Mas Gareng ayu kowe Kak. Tenang karo Mas Gareng ayu. Kok iso dipadakno Mbah Buyut iki lho. Wis to diterima-terimake. Ayo. Siap. Nyerap. Ayo. Nyerah ambyai. Kowe areng jenggleng apa bedhok pitik? Jeglek lho kok jeglek. Sah aku. Kaya arep nyekel garangan. Kok padake garangan. Ora. Padake garangan. Mau tikus, saiki garangan. Aku ora muni tikus, aku mau kaget tok ngisor debok kan mak brapet apa tak kira apa bae kowe wis lungguh ngono. Sing bener ki luwak. Kae kan. Kak, masa aku ora tau. Kak, Kak. Pak Bayu ngono kuwi lek karo anggota lawas. Nah. Iya to sia-sia. Iya. Wis sabar. Anggota lawas iki galak-galak. Wis kek ayo nembang neh. Anggota aku biar iki mantan dem kolektor kabeh iki tadi. Kaya kucing. Ya. Ora apik blas. Nah. Iya. Sik tak menata. Iya. Alah, Nyerah, apa? Mbak. Aja omong ae. Oh iya. Nyerah ambai. Nuswan toro
malah kejak perang iki. Lah iringane ngono. Mau kaya son gorek. Grajakan kok metu bom barang. Ayo, Dita. Banyu Kak, iki dina iki live streaming oke banget. Wonten Eneng pirang-pirang. SBA TV. Oh, ya. Kok omonge ora mau. Wacine wong jeglek tinggal ngobrol. Iki enek titipan sing kudu ndang disampaikan, nanti tidak salah lali. Lho kowe iki CV titipan kira to piye? Ora, ayo. Oh, ana wong jeglek ora dijeglek malah. Lan ke dolan saker. Ya, Kak. Anu dalangmu bengi sajane komplit. Saplai ulang tahun pernikahan lho. Anu gumbira. Gumbira. Saiki wayahe jenggleng. Wah, percil kok ndendeng. Ya ora apa-apa to bercil karo kodhok. Ayo. Ya, Kak, ayo. Lor lan kidul lalasangker. Lor lan kidul lalasangker. Wong Jawa. Kok dadi disko Jawa to, Cah? Ya sing apik to, Ndak. Wayahku aku ya pengen dijenggleng karo Pak D lho. Oh iya, jegleng. Kang Kaliwiat. Kang Kaliwiat Belambiangan. Kaget aku. kuwi tanda-tanda Kak. Tanda-tanda apa? Stroke. Ya ora. Labene ditahi. Lah piye to dileket mau ngono lho tak Lah aku takoni. manut sing ndang iki lho. Lah tak kira stroke. Tak kira kebake apa? Ana wong joget ora tak ada stroke. Jenggleng tapi jangan gini. Aku tak jadi takut. Takut ora sepiro, gila lho. Nek wedi cek duwe merbawa nek gila kuwi berarti jijiki. Gak. Sing apik ta. Iya. Belambiangan. Belambiangan. Ya. Aja takon senang susah. Tanah India. Gumelyaring Yo. Taman Sari Nusantara. Gerakan, monggo ayo yuk.
Jan. Wis ngatur gerajakan ngapa Mas? Kok terus ngomong aja ngewel terus wis wis. Kok lagune wis entek kok sing keter wae. Iki agar tak culke ngene. Oh lumrah iki loro 5 iki pol loro 10 iki. Ya ketoke nek awake iki fit tok ya. Fit apa ngene iki? Lho Dedek bangun. Ya. Di kerene Dedek. Aja. Ya saiki tak ngaturke iki elaelo iki khusus e Mbak Darsini nggih. Oh, ya Mbak Darsini. Saking Bapak Gelang Kalung Ngawi. Oke. Oke. Pokoke ra Mbak Darsini aku mulih. Pokoknya ora lekdar ora iki. Sik Iki kula dereng, Mas. Wis bariki pisan. Aku wis lak kebelet iki muntup-muntup iki wesan. Yo di eter-eter ngono sik. Iki gen sing sepuh sik mengko lagi kowe meneh. Bar iki ana sing ngersake ayang-ayang. Nggih, yo kok diaturke. Sik tak selani Mbak Dar iki yo. Oh, Pak Gelang Kalung lak masuk angin. Ayo. Yo, monggo. Nesu, meke dibanting nesu. Ora kaya mercon kaya. Monggo, yo.
Nek diteni Pak Gelang kelu ya unek tok. Ayo. Tur panjang. Nggih, makasih. Yo, nduk niki iki. Monggo ayang-ayang. Nggih, ayo. Alhamdulillah pun radi lega niki, Mas. Iya. Lho botoke iki. Ah, wis crit ngono tok. Bocah iki kemproh. Arem. Nganti kopoh-kopoh ngene iki lho. Apa rumahane kok kopoh-kopoh kaya wong bar lairke ae. Yo, ayang-ayang, ayang-ayang ning ijen wae rasa kulit nggih. Ora rasa marem suarane. Fokus ning niken. Monggo, Aku ayo. ya tak pinara. Ayang-ayang, ayo Cak. Ayo monggo.
Matur nuwun Terima kasih, Niken. Mas Bayu. Nggih, wis. Alhamdulillah. Rumangsa lega atiku wis. Meka aja digawa mulih, balekno rene. Oh, tange. Nggih, sik. Iki sawise anu, iki Mas Wardoyo lho. Nyuwun bajing loncat. Oh, nggih. ya iki jelas iki. Ayo, nek iki sing bawa ya kudu nyunyi. Suci sing wis pokoke get diperatasi suci. Iya, Mas Wardoyo iki ngersakake bajing loncat. Yo, Mbak Warsuci, mangga. Wah, ora pas to sing Mas awak, kaya ora gandeng. Spesial buat Pak Wardoyo. Nggih, ayo. Ya kene Mbak Suci, mangga. Mentaram. Terus. Ayo, kowe bagian juga iki. Iya. Iki uga kanggo sedulurku Betty Wulansari. Nggih, Mak Apa nek Betty. ndak kae lho nyempit Niku, ngono. Mas. Ndi? Mak Ya Betty. Allah. Lah karo Pak Giarto kaya kembar. Aku ate bingung. Pak Giarto sing ndi? Awet santen Mbak lho, Betty. Mas. Yo, ya Allah, Mbak Betty. Kuwi biyen sing dandani aku nek pas ketoprakan nggone Abah Kiro sing aku ya Mbak Betty. Sing nyungging kowe ya ku. Heeh, Mbak Betty. Ayo, Cahya Sumirat dibawani. Monggo, ayo. Arep ngetes sing gender aku Mbah Kum iki. Ayo Mbak Kum. Aja ngisin-isin ke aku Mbak Kum. Nggih, Mas Ki. Waduh. Arep petuk aku jero watuk ae rupane. Sesuk tak suntik wis ya. Monggo wis kendel saiki Mas Gareng, arep wis kendel Mas Gareng. Oh, aku kendel aku Wis dolan ning kamar sinden bareng. Lah, ingo-ingo lho Pak Bayu. Ingo-ingo ten kamar sinden. Oh, saiki kowe tenan wis wani njaluk rokok aku bareng. Wah. Wis karek golek gelungan. Besok jat ning kelihatan sik. Yo, Cahya Sumirat. Monggo, ayo. Jat ning kelihatan. Rekat. tambahi siter sithik koyo kecapi kan jane iso jan. Nulangku
karo ikan bakar ya. Rungake nganggo kecapi. Mbak Fahmi mboten Pak Bayu. Wawang saya transferan saking Pak Wardoyo nggih. Mbak Fahmi. Oh ya kok joget yo anu maksane kok. Oh, matur nuwun Pak Wardoyo. Ayo kene. Mula ditransfer amem ae. Anu Mbak Darsini ya untuk transferan kuwi. Aja. Lek dariku celeng serenggi wae iki tak gawake. Ayo, monggo pasing lucak, monggo. Intro catrik sik, engko siji-siji sing joget Mbak Fahmi sik, terus ganti Ayu. Lah, ayo. Iki Cak, monggo. Mas Agung, nggih Fahmi joget. Ayo. Teman lama iki, teman lama. Mas Agung iki teman lama nggih. Oh, jenenge. Ini Mbak Fahmi. Yo, monggo. Monggo, diaturke. Yo, yo.
matur nuwun. Ayo Mbak Fahmi disusul Dini. Ayo bertiga ning kono. Ayo, trio wek-wek, trio wek-wek. Iya. Ayo, ana sing ngersake memanik didum wong telu. Monggo, ayo. Sing adil. Nggih, langgam sik engko bablaske irama jaranan. Monggo, nggih, ayo. Diatur iki, memanik. Monggo, ayo. Oke. Ayo yuk, wong telu kono yuk. Kok sik nganu sing ngetap. Oh nggih. Ya. Dan pokoknya sithik kudu dosa juga iki. Fahmi Jaiko lumayan. Engko Suci karo Dita anu apa gambyong. Waduh. Heeh, elak tenan. Dini kok jatir. Kon ngajari padu ora cepet. Yo, ngaturke memanik, monggo buka celuk. Din. Monggo, ayo. Mung sliramu kang dadi maning ayo Bu, antar Bu. Kuda Birawa sing sami aturaken. Monggo lega. Kowe iki ora kuda Birawa iku dandil iki. Iya. Mas Gareng, sawetawis satur panglipur kana Lemah Diagung Pangaksami arep ndongake apa nggo mantene Mas Gareng. Mbak
Mas Riki kalian kegarwa mugi Mbak langgeng Nata. Mbak Nata mugi langgeng anggenipun jejodohan Amin. pikantuk berkah barokah saking Gusti kang merben dumat. Amin, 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 amin. Sampai